Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Para jamaah, para sederek, para rawuh sedaya kemawon ingkang kawula hormati, puji syukur ngasar dalam Allah subhanahu wa ta'ala pilih dalu niki kudulan panjenengan teksi selamat waras teksi kepangih mali kali sesama menungsa tetap sembutan kepangih kali malaikat ngantar nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kudulan jengaken bab ilmu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Jabir, saking Jabir dawu, akrimul ulama, mulya ake siro kabeh ing ulama, fa innahu mongko setuhune ulama iku warasatul ambiya, warise piro-piro nabi. Kanjeng Nabi, nabi niku mboten marisi dunya berana tapi marisi ulama. Nah, warise ulama, warise para nabi niku ulama. Faman akramahum mongko utawi sapa wonge kang mulyaake ing ulama faqad mongko teman-teman akramallahu mulyaake sapa Allah. Wa rasuluhu lan utusane Allah. Gusti Allah badhe mulyakaken, Gusti Allah lan utusane badhe mulyakaken. Wa Ibnu Asakir lan cerita sapa Ibnu Asakir an Abi Saidin saking Abi Said man alama ayatan. Man utawi sapa wonge alama iku mulangake sapa man ayatan ing sak ayat min kitabillahi saking kitabe Allah au baban utawa sak bab min ilmin saking ilmu anma mongko ngundhakake sapa Allahu Gusti Allah ajruhu ing ganjarane man ila yaumil qiyamah hingga dina kiamat. Ibnu Majah lan cerita sapa Ibnu Majah an Mu'adz bin Anas saking Mu'adz bin Anas man alama ilman man utawi sapa wonge alama lamun iku mulang ilman ing ilmu falahu mongko iku tetep kaduwe man ajru man utawi ganjarane wong amila kang nglakoni bihi kelawan ilmu walayang kusulan ora ngurangi min ajril amil saking ganjarane wong kang nglakoni. Niki ganjaran bab ganjarane wong kang mulang. Barang siapa mulang sak bab utawa sa'ayat min kitabillahi saking kitabe Allah au baban utawa sa'bab saking ilmune Allah Gusti Allah bakal ngundhakake
mening atau nikelake ganjarane dugi dina kiamat. Lan sapane wong kang mulang ilmu, terus ilmune niku diamalaken kali tiang sing diwulang niku, tiang sana sing diwulang niku. Mongko tiang sing mulang niku angsal ganjarane wong kang nglakoni ilmune. Ning ketika jenengan misale mulang nggih mboten usah ngemut-emut ganjarane, mulang ya mulang mawon. Mulang-mulang mawon mboten usah ngemut-emut ganjarane sepira akeh, sepira mulyane mboten perlu di ngemut-emut, mboten perlu di arep-arep. Karena mukdatus mboten ikhlas. Napa menika ganjaran sing rupa duit utawa rupa pangkat derajat lan sak pitulute. Utawa kepengin dalem ngewong, kepengin dianggap mulia, kepengin dianggap pinter, kepengin disungkemi, kepengin itu dan ini, itu mboten perlu nggih. Jenengan mulang-mulang mawon. Lillahi ta'ala. Gusti Allah badhe parang ganjaran apa mboten, wallahu a'lam niku urusane Gusti Allah. Terus sing diwulang pada sungkem napa mboten urusan mboten satu pikir. Terus bar mulang pada dumaing di omahe ngewong. Misale ngidomahe ngewong utawa dibrengkolang utawa dipatrak utawa di macam-macam iki utawa didoih niku nggih mboten usah dipikir. Mulang-mulang mawon. Mulang niku perkara apik, perkara sae. Ning ketika atine mboten siap menak niku dados goyang. Karena mulang niku cobaane utawa napa nggih istilahnya. Nggih, cobaane niku luar biasa nggih. Sing paling nganu niku dimulyakan teng wong, disungkemi, ditakzimi lan sak piturute. Niku anggar jenengan atine mboten siap, niku goyah. Langsung atine mumbul-mumbul, ujube metu, sombonge medal. Niku cobaane teng mriku. Terus perlu disiapaken utawa ditata atine. Ben supayane ikhlas. Perkara ganjaran juga kados niku, mboten perlu diarep-arep, mboten perlu diangen-angen, mboten perlu diatung-atung. Karena pahala niku murni urusane Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah badhe ganjar utawa mboten ganjar sama sekali niku urusane Gusti Allah. Dan wong sing paling begya teng akhirat khususnya utawa teng dunia lan akhirat khususnya niku boten utawa bukan orang yang ganjarane akeh, pahalanya banyak. Boten niku, tapi ukurane wong sing begya niku wong sing angsal rahmate Allah Subhanahu wa taala. Niku wong sing begya niku sing angsal rahmate Allah Subhanahu wa taala. Terus ganjaran kathah niku mboten jaminan. Ganjaran kathah niku mboten jaminan. Terus sedaya niku ujung pangkala, ujung pangkalnya, ujung pangkale niku rahmate Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah badhe maringi bahagia, insyaallah pasti bahagia. Gusti Allah maringi cilaka, mboka ganjarane kathah nggih tetep kecilakan. Iki kaitane kali tauhid. Pun kula lajengaken bismillahirrahmanirrahim. Wa ahmadu lan crita sapa Ahmad an Mu'adin saking Mu'ad. La ayah diallahu la ayah dia yakti utawi yen to nuduhake sapa Allahu Gusti nuduhake Allah
bika kelawan lantaran sira rajulan ing wong lanang iku khairun lebih bagus lakaka duwe marang sira minat dunya wa ma fiha. Jenengan nuduhake wong maring dalane Gusti Allah, maring dalane Allah niku lebih khairun minat dunya wa ma fiha, lebih abot, lebih bagus tinimbang dunia dan segala isinya. Isine dunia niku kathah. Niki pembahasan niki pembahasan sing tidak bisa dinalar niki. Condong pembahasan hakikat niku. Khairu minad dunya wa ma fiha, lebih baik dari dunia dan seisinya. Nek dipahami angel nalar jenengan bingung. Dunia isinya pirang-pirang, ana mobil, ana gitu dan ini. Wonten sing apik-apik, wonten sing ala-ala, kok dipatakna karo nuduhake dalane Gusti Allah. Jenengan berpikir kangge nalar mesti sing boten ketemu. Makane memahami iki ngangge iman. Jenengan nuduhake utawa aweh dalan maring wong siji, dalane maring dalane Gusti Allah niku lebih bagus tinimbang dunia wa ma fiha. Wamalan barang fiha lan ing wamalan barang fiha ing dal kang ing dalem dunia. Macam-macam lah dunia wa ma fiha niku. La wabnun najari lan cerita sapa Ibnu Najjar an Ibni Abbas saking Ibnu Abbas al-ghudubu utawi budal esuk-esuk warrawahu lan budal sore-sore ilal masajid maring pira-pira masjid fit ta'limil ilmi ing dalam murih ilmu iku afdalu lebih utama indallahi ing sandinge Gusti Allah minal jihadi fi sabilillah daripada jihad fi sabilillah. Menuntut ilmu niku lebih utama daripada jihad fi sabilillah. Wa Tabrani lan cerita sapa Tabrani an Ibni Mas'udin saking Ibnu Mas'ud ayyuma rajulin utawi endi-endi wong lanang atahu kang maringi ing rajul sapa Allahu Gusti Allah ilman ing ilmu fakatamahu mongko ngumpetake sapa rajul ing ilmu al jama mongko ngendaleni utawa ngendal jiret hu ing rajul sapa Allahu Gusti Allah yaumul kiamati ing dalem dina kiamat bili jamin kelawan kendali minan nari saking kang tetep saking geni. Dijiret karo geni. Wan Nasa'i lan cerita sapa Nasa'i Imam Nasa'i an Abi Hurairah saking Abi Hurairah man ta'alama ilman man utawi sapa wonge ta'alama lamun iku sinau ilman ing ilmu mimma tubtal yuktago kang tetep setengah saking barang kang disumrih bihi kelawan ma wajhullahi apa wajhullahi ridhone Allah la ta'lamahu hale ora nyinau sapa man ing ilmu illa liyusiba angin dropun yento mekoleh sapa man ardon ing bondo minat dunya saking dunya lam yajid mongko ora nyempurna ora nemu lam yajid ora nemu sapa man
arfal jannati ing gondone swarga utawa ambun harumnya swarga yaumul kiamat ing dalem dina kiamat yakni riha gondone swarga. Nah niki barang siapa yang mencari ilmu tapi niate golek dunya niki kan kata seniki kuliah golek pangkat derajat kon supayane akreditasine apa kon supayane pangkate munggah kon supayane kuliah kon supayane gampang golek dunya seniki golek ilmu tapi niate golek dunya. Nah, moko tiyang niku mboten bakal nemu ambune swarga teng dina kiamat. Niki sampean sniki kathah niki. Terus ati perkara ati niku kedah ngatos-atos sih, gampang kepleset, gampang molak-malik. Jenengan melaku selangkah niate apik, mau langkah berikutnya urung karuan. Langkah ketiga apik malik, langkah kepapat dereng karuan apik malik. Molak-malik, molak-malik. Makanya kedah diwaspadani, di ngati-hati ini, di dijaga. Termasuk dalam rangka mencari ilmu juga katnaten. Niate niku kedah ditata, kedah diemut-emut, kedah diganduli ben suwayane tetep ikhlas lillahi ta'ala. Meskipun misalnya jenengan mangkat ngaji blas ora di duit, utangnya akeh lagi rupok lagi susah gitu. Niku kedah ngati-ati ampun ngatos atine geser sehingga lillahi ta'ala geser arep ngaji lah ngonggar ketemu terep utang ini nganggar mboten deniati mboten masalah anu spontanitas. Tapi sing niat ini gue terus perkara ya. Nah ini gue perlu pengertosan nih yang meskipun anu abot niki kulo nggih mboten saged ngamal anu abot tapi sing penting ngertos riyin lah modal sing penting minimal ngertos riyin perkara saged ngamal anu mboten niku urusane Gusti Allah. Jadi Gusti Allah ngersakna saged ngamal anu gampang. Minggu dalam belum kersa saged ngamal nas angel niku mawon. Wa Ibnu Majah lan crita sapa Ibnu Majah saking Abu Hurairah. Man ta'ala mala ilma man sapa wong ta'ala mala ilma kang golet ilmu liyubaha dropun yento agula-gulan bihi kelawan ngilmu agula-gula niku ngopo ya sombong-sombongan utawa pinter-pinteran lah ya. Sombong sombong pinter-pinteran bihi kelawan ngilmu al-ulama ing pira-pira wong alim ayu maria utawa mat duni sopoman bihi kelawan ngilmu nggo niat nggo padu debat asufaha ing pira-pira wong bodho nggo nglomboni wong bodho niki awaya srifa utawa ngengokake membelokkan sopoman kelawan ngilmu bihi kelawan ngilmu
wujuhan nasi ing raine menungso ilaihi marangman adkholahu mokong lebu ake sopo Allahu gusara jahannam ing neraka jahannam. Wis ngolet ngilmu, wis pinter, wis paham, go cepat atau go sombong-sombongan intinya katanya gitu. Sombong-sombongan itu anu pirun ya. Nggih debat nih sesama. Benten kali misalnya debat dalam rangka napa nggih istilahnya ana wong non Islam misalnya kepengin ngerti tentang Islam sehingga makai menimbulkan debat niku persoalan benten. Tapi sing dimaksud teng mriki ngujar kepengin pamer, kepengin dianggap pinter, kepengin dianggap ahli terus niku kepengin dianggap ahli. Utawa nggo bodhone wong bodho, minteri wong bodho, bodhone wong. Nggo minteri wong bodho utawa ngengokake membelokkan, ngakali. Ngakali hukum. Nah, teng mriki ancamane adkholahu bakal nglebokake sapa Allahu Gusti Allah jahanam ing neraka jahanam. Wallahu a'lam. Terus waqala dawu sapa saykhuna guru ki guru kita saykhu masayikhil islami guru-gurune wong Islam wal muslimin kut bizamani kang dadi pusate mongso pusate zaman samsidda iratil irfani kang dadi srengengene srengengene ubenge makrifat marang Allah lisanul malakuti kang dadi juru bicarane alam malakut al-qudsiyyi kang bangsa ngalim suci fil alamit tamkini ing dalem alam tamkin sapa Zainul Abidin Abu Bakar Muhammad bin Abi Hasan Al-Bakri As-Siddiqi radhiyallahu anhu fima hale tetep ing dalem barang ausone kang paring wasiat sapa Imam Abu Bakar Muhammad bin Abi Hasan Al-Bakri izjalil ikhlas dadekake sira ing ikhlas fima ing dalem barang tufiduhu kang maedai sira ing watas tafiduhu lan apa niki awe faedah sira ing man siaro ka ing siare sira wal adabalan dadekake sira ing tata krama mangalahi ing dalem sartane Allah fima ing dalem barang tu'allimuhu kang muruk sira ing man wa ta'allamuhu lan yento nyinau siro disaroka ing dadi ciri-ciri niro ciri niro wala tabkhol lan ojo medit ala tolibi ing atase wong kang golet ngilmu pita'limi kelawan ngilmu pita'limi ma kelawan muruk ake barang alamahu kang paring sapa Allah Gusti Allah iyaka ing siro mutaharian hale niti-niti fihi ing dalem ta'lim tahariyak kaya niti-nitine tahariyaman kaya niti-nitine wong ya'lamu kang weruh sapa man annallaha ing setuhune Gusti Allah iku yarahu
meriksani. Intaha rampung opo pengendikane Syekh wau niku. Rasaknallahu al-ikhlaso. Muga-muga paring rezeki ingsun. Muga-muga paring rezeki ing ingsun sop ing kita sapa Allah Gusti Allah al-ikhlaso ing ikhlasna. Ikhlas niku rezeki. Niku nggih. Ikhlas niku rezeki artinya di sing jenenge rezeki niku peparing. Paringane Gusti Allah. Jenengan diparingi rezeki ikhlas, insyaallah jenengan saged ikhlas. Tapi jenengan boten diparingi ikhlas, ya no abot. Ikhlas niku rezeki kaitane. Paringane saking Allah Subhanahu wa taala. Wa fil ghoyati lan iku tetep ing dalem kitab ghoyah. Lil hisni hale tetep kadua sahisni kola dawu asayidul jalilu dawu sapa bendorone wong kang agung Dirar bin Amr wa inna qauman satuhune kaum tarokul ilma kang podo ninggal sapa kaum ing ilmu wa mujalasata ahli ilmi lan lelungguan karo ahli ilmu watakhadzu lan gawe sapa kaum niku al mahariba ing pira-pira pengimaman mahrob mihrab tempat salat sallu mongko podo salat sapa kaum wasomu lan podo puasa sapa kaum hatta ya bisa sehingga garing apa jildu ahadihim kulite salah siji apa ala ngazmihi ing dalem balunge salah siji wong kholafu podo nulayani kaum niku fahalaku mongko podo kerusakan kaum niku. Niki cerita wonten satu kaum kaum wong bodho nggih mboten nate ngilmu mboten nate ngaji wong niku gawe masjid gawe tempat sholat pada puasa teng mriku mboten ngertos batase puasa nganti awake ana wong salah siji awake garing. Fahalaku mongko kerusakan. Walladzi demi Allah la ilaha kang ora ono pangeran iku maujud wairuhu angin kejaba Allah ma'amila orang amal sopobong ma'amila amilu orang amal sopobong ngala jahlin ingatase sartane bodoh illa kana angin ono opo illa kana ma angin ono opo barang kang gawe mayuf situ gawe kerusakan aksaro iku lebih akeh mimak timang barang yuslihu kang gawe bagus wasofahum nyipati sapa sayhuna bil halaki kelaing kaum kelawan kerusakan. Dados wong bodho ibadah niku luwih akeh rusake tinimbang apike. Tambih utawi iki iku pepeling. Inna awala wajibin satuhune kawitane perkara kang wajib ngalal abai ing atase bapak lil auladi marang pira-pira anak iku taklimuhu mulang ing anak. Anan nabiya ing satuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku bumi sak diutus. Bima kata kelawan negara Mekah, kelawan daerah Mekah.
wa mata lan sedo wa dufin lan den pendem bil Madinah ing kota Madinah. Iklam ngerti asiro anna awalama setuhune kawitane barang yalzamu kang wajib opo ma al mukallafa ing wong mukallaf iku ta'allumu ngerteni as-shahadataini kalimat syahadat loro ing syahadat loro wa makna humalan maknane syahadat loro wa jazmu lan ngantepake iktikadihi iktikadi mukallaf summa ta'allama kemudian ngaji zawahiri ilmin zawahiri ilmu tauhid zawahiri ilmi tauhidi zawahiri ilmu tauhid wa sifatillahi lan sifati Allah Ta'ala. Ngaji niku urutane pertama ngerteni Kanjeng Nabi, kapindone ngaji syahadat lan maknane syahadat, kemudian ngaji sifate Gusti Allah. Ngaji tauhid. Wa illam yakun lan senajan ora ana apa ilmu tauhid ngani dalili iku ane dalili tinemu saking dalil. Sumama mongko kari-kari barang yahtaju kang hajat kang butuh ilaihi sapa mukallaf maring ma barang li iqomati faraididini marang jejegake pira-pira fardune agama kaarkani salati kaya dene rukune salat wa shaumilan puasa wa suruti halan pira-pira syarate puasa wa zakatilan zakat imalakalamun duweni malan banda nisoban sak nisob walau kanalan senajan ono iku tetep ing dalem panggonane walau kana gunaka lan senajan iku tetep ing dalem panggonane sa'in mukallaf gunaka sa'in panggonane mukallaf sapa wal haji lan munggah haji ingkana lamun ono mustatingan mampu lahu marang haji summa alal ahkami kemudian marang pira-pira hukum allati yaksuru kang akeh apa wukuha tumibane allati in arada lamun ngarepake sapa mukallaf ayyubashiro ing yento nandangi ngak dan akad bayangan jual beli akad dol tinuku terus urutan ini ku wau saking tokit ini saking tokit ngawuri Kanjeng Nabi ngawuri Gusti Allah kemudian rukun-rukunnya Islam ya, rukun sholat, rukun puasa, rukun zakat, rukun haji baru barniku ngaji tentang perdagangan tentang muamalah lan sak piturute dugi ngisor terus urutan napa nggih prioritas ilmu niku sing pertama jelas ngawuri Kanjeng Nabi, ngawuri Gusti Allah, sifat-sifat Allah, kemudian rukun Islam, rukun sholat, rukun puasa, rukun zakat, dan sapi turute, baru barniku rampung, kantun bahas ilmu-ilmu mu'amalah. Terus urutannya katus nikungi, wonten sing prioritas, prioritas pertama, kedua, ketiga, lan sapi turute. Saking kalau mau katendein, kurang lebih nyun ngapunten
Pun nggih. Ngantuke pun rampung. Cekap suhun. Pun ngapunten cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.